Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Hadis Arba'in Nawawi hadis ke-18. Al-hadisus samina asyara an Abi Dzarrin Jundub bin Junadah wa Abi Abdurrahman Muadz bin Jabalin radhiyallahu anhuma. An Abi Dzarrin diriwayataken saking sahabat Abi Dzar. Jundub bin Junadata rupane Jundub bin Junadah. Abi Dzar nama aslinya Jundub bin Junadah. Wa Abi Abdurrahman lan bapake Abdurrahman Muadz bin Jabalin rupane Muad bin Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillahi diriwayataken saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa Rasulullah, ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Ittaqi wedya sapa sira Ittaqi wedya sapa sira Allah ing Allah. Haitsuma kunta ing dalem endi-endi panggonan ana sapa sira utawa ing dalem endi-endi panggonan tinemu sapa sira. Haitsuma kunta ing dalem endi-endi panggonan tinemu sapa sira. Wa atbi lan ngenut nggureni sapa sira. Wa atbi lan ngenut nggureni sapa sira as-sayyi'ata ing perkara kang ala. Al hasanata ing perkara kang bagus. Tamhu ngelebur apa hasanah. Tamhu ngelebur apa hasanah ha ing sayyi'ah. Wa khaliqin nasa lan wa khaliq lan bagusana sapa sira utawa gawe ya budi pekerti sapa sira annasa ing menungsa bihulukin kelawan pekerti hasanin kang bagus. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam At-Tirmidzi. Wa qala lana dawuh sapa Tirmidzi hadisun hasanun ai hadza tegese utai iki iku hadisun hasanun hadis kang hasan. Wa fi ba'dhin nusahilan ing dalem sebagiane matan hasanun sahihun ai hadza tegese utai iki iku hasanun hadis hasan sahihun kang sahih. Hadis ini adalah hadis yang sangat-sangat terkenal. Ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasanin. Hadis yang sangat-sangat familiar di kalangan umat Islam. Bertakwalah kalian kepada Allah haitsuma kunta, dimanapun kalian berada. Dimanapun dan kapanpun ittaqillaha, bertakwalah. Dalam artian bertakwalah adalah taati perintah-perintah Allah dan jauhi larangan-larangan Allah. Bertakwa dengan menjalankan perintah dan menjauhi larangan. Hai sumakunta, dimanapun dan kapanpun kamu berada. Ini mengandung artian bahwa apa? Takwa tidak hanya dilaksanakan ketika sore hari, tidak bisa hanya dilaksanakan ketika malam hari, tapi hai sumakunta, kapanpun dan dimanapun. Tidak dilakukan hanya ketika di depan orang banyak, tetapi meskipun sendirian kita harus bertakwa kepada Allah. Bertakwa ketika sendirian maksudnya apa? Ketika sendirian kita harus tetap merasa bahwa kita adalah hamba Allah yang selalu diawasi. Jangan mentang-mentang ketika sendiri kita melakukan perbuatan maksiat. Mentang-mentang tidak ada yang melihat, orang-orang tidak ada yang melihat kita melakukan perbuatan maksiat, tetapi ketika di depan orang banyak kita berlagak seperti orang yang baik. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata, dan ikutilah perbuatan yang jelek dengan perbuatan hasanah atau perbuatan baik
yang dalam artian setelah melakukan perbuatan kejelekan hendaklah kalian segera bertaubat. Hendaklah segera bertaubat dengan melakukan perbuatan yang baik. Perbuatan baik apa yang dimaksud di sini? Perbuatan baik yang dimaksud adalah melakukan sholat 5 waktu. Yang dimaksud sayyi'ah di sini adalah setiap pekerjaan-pekerjaan atau amal-amal jelek yang tidak termasuk kategori dosa besar, sedangkan al-hasanah adalah sholat 5 waktu, sholat wajib 5 waktu. Setelah kalian melakukan sholat, kemudian ada waktu jarak di antara dua sholat, seandainya sampean melakukan perbuatan maksiat, segeralah kalian mengikutinya dengan perbuatan hasanah, yaitu melakukan sholat waktu yang akan datang atau yang masuk waktunya. Seperti yang kita ketahui ada hadis Nabi pernah bertanya, seandainya ada orang yang di depannya ada sungai dan orang tersebut mandi 5 kali, apakah orang tersebut masih akan kotor badannya? Sahabat jelas menjawab, karena mandinya 5 kali sudah dipastikan orang tersebut akan selalu bersih Nabi. Seperti itulah orang Islam ketika melaksanakan sholat 5 waktu. Ketika selesai melakukan pekerjaan atau melakukan aktivitas, kok seandainya melakukan perbuatan dosa kecil, maka sholat 5 waktulah yang menjadi pelebur atau yang menjadikan dirinya bersih kembali. Tamhuha, sholat 5 waktu bisa menjadi pelebur dosa-dosa kecil. Beda dengan dosa besar. Ketika dosa besar, tobatnya tidak hanya dengan sholat 5 waktu, tetapi harus berusaha sekuat tenaga untuk menghentikan dan punya azam besar tidak melakukan lagi. Wa kholiqin nasa, dan berakhlaklah atau berlakulah baik bihulukin hasanin, dengan akhlak yang bagus. Ketika kita bertemu dengan seseorang, haruslah kita menampilkan akhlak yang bagus. Berarti ada 3 pesan di sini. Satu, pesan untuk takwa, hubungannya dengan Allah. Wa atbi sayyi'atal hasanata, hubungannya dengan ibadah. Wa kholiqin nasa bihulukin hasanin, hubungannya dengan sesama hamba. Yang pertama berarti termasuk haknya Allah untuk kita taat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Haknya Allah untuk kita sembah. Wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, hak kita sebagai seorang mukallaf, yaitu ketika melakukan perbuatan mesti mendapatkan pertanggungjawaban, baik itu perbuatan baik maupun perbuatan jelek, kita akan menanggung akibatnya. Wa khaliqin nasa bihulukin hasanin adalah hak sesama makhluk. Al hadis tasi'a asaro, hadis kang kaping 19, an Abil Abbas, diriwayataken saking Abi Abbas Abdullah bin Abbasin, rupane Abdullah bin Abbas. Abdullah bapake jenenge Abbas, anake ya jenenge Abbas. Radhiyallahu anhu maqala, kuntu ana sapa ingsun iku khalfan nabi ing dalem gurine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yauman ing dalem siji dina. Faqala mongko dawuh sapa Nabi, ya gulamu, he bocah cilik. Bocah cilik itu berarti yang dimaksud adalah Ibnu Abbas atau Abdullah bin Abbas. Nabi memanggil Abdullah bin Abbas ya gulam, karena memang saat itu Abdullah bin Abbas masih dalam keadaan anak-anak. Ini sak temene ingsun iku ualimu, ngulang sapa ingsun ka ing sira. Aku akan mengajarimu kalimatin ing pira-pira kalimat. Ihfadillaha, ihfad ngreksa sapa sira Allah ing Allah. Yahfad mongko ngreksa sapa Allah ka ing sira. Ihfad ngreksa sapa sira Allah ing Allah. Tajid mongko nemu sapa sirahu ing Allah. Iku tujahaka ana ing dalem ngarep sira. Iku tujahaka ana ing dalem ngarep sira. Idza sa'alta ing dalem nalikane njaluk sapa sira. Idza sa'alta ing dalem nalikane njaluk sapa sira, fas'al mongko njaluk sapa sira Allah ing Allah. Ketika kamu butuh pertolongan, mintalah kepada Allah. Wa idza sta'anta,
Wa idza sta'antalan ing dalem nalikane amrih pitulung sapa sira ing dalem nalikane amrih pitulung sapa sira fastain mongko amriya tulung sapa sira billahi kelawan Allah wa malan ngerti sapa sira annal ummata ing sak temene umat lawi jitamaat ing lawi jitamaat lamuna dadi kumpul sapa umat ala ayyang fa'u ing atase yen to aweh manfaat sapa umat ka ing sira bisain kelawan suwiji-wiji ayyang fa'u mongko yen to paring manfaat sapa umat ayyang fa'u mongko yen to paring manfaat sapa umat ka ing sira illa bisain kejaba kelawan suwiji-wiji kot kataba kang temen-temen nulis utawa mestekaken hu ing sapa Allahu Allah laka maring sira. Seandainya seluruh umat manusia ini berkumpul merencanakan satu hal untuk menyenangkan atau memberi kemanfaatan kebaikan kepadamu, maka hal yang terjadi adalah ayyang fa'uka illa bisyai'in qad katabahu wa. Maka manfaat yang akan kamu terima adalah hanya sebatas apa yang ditakdirkan oleh Allah kepadamu. Meskipun seluruh umat berencana untuk memberimu 1 juta, kalau memang kamu ditakdirkan pada hari itu hanya mendapatkan 1.000, maka ya 1.000 itulah yang akan sampai kepadamu. Wa ini jitama ulamuna dadi kumpul sapa umat ala ayyadurruka ing atase yen to mbahayani sapa umat ka ing sira bisain kelawan suwiji-wiji. Lam yadurru mongko ora mbahayani sapa umat ka ing sira illa bisain kejaba kelawan suwiji-wiji. Qad kataba kang teman-teman nulis hu ing sapa Allahu Allah alaika melarat ing atase sira. Rufi'at wis diangkat apa al aklamu pira-pira pulpen. Rufi'at wis diangkat apa al aklamu pira-pira pulpen wajafat lan wis garing. Wajafat lan wis garing apa asuhufu lembaran apa asuhufu lembaran, maksudnya lembaran takdir kita. Dan seandainya umat manusia berkumpul untuk mencelakakan kamu, maka mereka tidak akan bisa mencelakakan kecuali apa yang telah ditakdirkan oleh Allah kepadamu. Rufiat al-aqlamu wajafat as-suhufu, bahwa takdir aklam, pulpen atau pena yang ditugaskan untuk mencatat amal kita sudah diangkat. Maksudnya sudah diangkat itu sudah tidak menulis lagi. Wajafat as-suhufu, dan tinta itu sudah kering di kertas. Maksudnya apa? Sudah tidak bisa dihapus lagi takdir yang sudah tertulis oleh kolam atau penanya Allah. Rufiat aklamu al aklamu, bahwa pena yang digunakan untuk menulis takdir kita itu sudah diangkat, maksudnya sudah tidak menulis lagi. Wajafat as-suhufu, dan kertas yang menjadi hasil tulisan takdir kita sudah kering, maksudnya sudah tidak bisa dihapus lagi. Rawang riwayataken hu ing hadis sapa at-Tirmidzi wa qala lan dawu sapa at-Tirmidzi hadisun hasanun sahihun, yaiku hadis kang hasan tur kang sahih. Wa fi riwayatin lan ing dalem siji riwayat ghairi Tirmidzi sakliyane Imam At-Tirmidzi. Ihfat ngreksa sapa sira Allah ing Allah tajid mongko nemu sapa sirahu ing Allah. Ama maka ing dalem ngarep sira. Ta'arraf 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 ngertiya utawa uh, apa ta'arraf weruwa sapa sira. Ta'arraf weruwa sapa sira ila wahi maring Allah firrakhai ing dalem waktu senggang. Firrakhai ing dalem waktu senggang. Ya'rif mongko ngerti sapa Allah ka ing sira fisiddati ing dalem waktu sempit. Fisiddati ing dalem waktune sempit utawa rupek, dalam keadaan susah kita. Wa alam lan ngerti ya sapa sira annama sak temene perkara ahtoa kang luput apa maka ing sira lam yakun mongko ora ana apa ma iku liyusi baka
iku liyusibaka bakal ngenani apa maka ing sira iku liyusibaka bakal ngenani apa maka ing sira wa alam lan ngerti yo wa ma asobaka wa ma utai perkara asobaka ngenani apa maka ing sira lam yakun mongko ora ana apa ma iku liyuhtiaka bakal luput apa maka ing sira iku liyuhtiaka bakal luput apa maka ing sira satu hal yang tidak akan datang kepadamu maka kamu tidak akan memperolehnya begitu pula barang yang seharusnya akan menjadi milikmu maka tidak akan pernah meleset dari takdirnya menjadi milikmu. Wa'lam lan ngerti sapa sira anan nasra ing sak temene pitulung iku ma'as sabri sertane sifat sabar. Wa annal faraja lan sak temene sifat luang, sifat lapang maksudnya jembar wa anal faraja lan sak temene sifat longgar maksudnya itu ketika kita melakukan apapun mendapatkan jalan keluar iku ma'al karbi sertane sifat rubek iku ma'al karbi sertane sifat rubek wa anna ma'al usri lan sak temene iku sertane gampang wa anna ma'al usri lan sak temene sertane sifat gampang yusron ono wa anna ma'al usri lan sak temene iku sertane sifat angel yusron ana sifat gampang al hadisul isruna hadis yang ke-20 al hadisul isruna hadis yang ke-20 an ibni Mas'udin diriwayataken saking sahabat ibni Mas'ud Uqbah bin Amrin rupane Uqbah bin Amr wal Ansori lan al Ansori oh ngeten al Ansori Ibnu Mas'ud al Ansori al Badri kang bangsa al Badri radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna mimma sak temene iku setengah saking barang inna mimma sak temene utawa setuhune iku setengah saking barang adroka kang nemu adroka kang nemu sapa annasu menungso sapa annasu menungso min kalamin nubuwati saking min kalamin nubuwati saking kalam kenabian min kalamin nubuwati saking kalam kenabian al ula kang pertama yaiku idza lam tastahi ing dalem nalikane ora isin sapa sira idza lam tastahi ing dalem nalikane ora duwe isin sapa sira fasna mongko nglakonana sapa sira fasna mongko lakonana sapa sira ma ing barang sik takang karep sapa sira rawang riwayataken hu ing hadis sapa Al Bukhari Imam Al Bukhari hadis ke-20 pendek sekali tapi nyelekit bagi setiap orang. Idza lam tastahi fasna ma syi'ta. Jika kamu tidak punya sifat malu, lakukanlah apapun sesukamu. Sudah kita tahu bahwa orang yang tidak punya malu akan melakukan apapun sesuka hatinya. Contohnya wong gendeng. Oh, tidak punya malu, orang gila, tidak punya malu, maka mereka melakukan apapun sesukanya. Sak kena uteke bahkan kencing di jalan, buang air kecil di jalan, makan seadanya, apapun pokok ketokane enak dipangan, bahkan sing gak enak menurut wong normal dipangan karo wong gendeng. Idalam tastahi tidak punya malu, mereka akan melakukan apapun. Bahkan naudzubillah kadang-kadang ada hubungan suami istri yang dilakukan oleh sesama orang gila di pinggir jalan. Itu karena mereka tidak punya malu. Lah kita sebagai orang yang normal, apakah mau ikut? Idza lam tastahi jika kamu tidak punya malu, fa'mal masita, fasna masita. Lakukanlah apapun. Maksudnya apa? Untuk orang normal, idza lam tastahi jika kamu tidak takut akan adanya dosa, fasna masita. Lakukanlah apapun sesukamu. Karena apa kok bisa dimaknai dosa idza lam tastahi jika kamu tidak merasa takut dosa? Karena sifat malu itulah yang menjadikan kita terjaga untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang jelek. Lah, padahal perbuatan jelek itu nanti menarik kepada dosa. Jadi seandainya kita tidak punya malu, maka kita akan sangat mudah melakukan
perbuatan dosa. Idza lam tastahi, jika kamu tidak punya malu, diambil natijahnya, jika kamu tidak takut akan adanya dosa dan siksa neraka, fasna maksita, maka lakukanlah apapun yang kamu mau. Rawang riwayataken ing hadis sapa Al Bukhari, Imam Al Bukhari, hadis ke-22. Hadis ke-21. Al hadisul hadi wal isruna, utawi hadis al hadi wal isruna kang kaping selikur. An Abi Amrin diriwayataken saking sahabat Abi Amr. Wakil lan den dawaken Abi Amrota, sahabat Abi Amroh. Bukan Abi Amr tapi Abi Amroh. Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu, yaitu sahabat Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala dawu sapa Sufyan utawa Abi Amr, qultu dawu sapa Sufyan ya Rasulullah, he utusane Allah, kul matur sapa panjenengan, li maring ingsun fil islami ing dalem masalah agama Islam, kaulan ing siji ucapan, la as'alu kang ora bakal takon sapa ingsun, la as'alu kang ora bakal takon sapa ingsun, anhu sangking kaul, ahadan ing wong siji, la ghairaka sakliyane panjenengan, ghairaka sakliyane panjenengan. Kala mengko dawuh sapa nabi, kul ngucap sapa sira, amantu iman sapa ingsun, billahi kelawan Allah, sumastaqim nuli istiqomah sapa sira, sumastaqim nuli istiqomah sapa sira. Jika kamu tidak punya, jelaskanlah kepadaku wahai Rasulullah tentang Islam, sehingga saya tidak perlu bertanya kepada orang lain lagi. Jawabnya malaikat Jibril, gampang, amantu billah summastaqim, berimanlah kamu sekalian, kemudian istiqomahlah. Summastaqim, istiqomahlah. Karena apa? Orang yang bisa menjalankan iman itu adalah orang-orang yang istiqomah. Tidak mungkin orang itu bisa dianggap beriman mukminin sejati kalau tidak melakukan perbuatan istiqomah. Karena istiqomah itu sangat besar sekali pahalanya. Al qaidatus sani wal isruna, qaidah ke-22. Al hadis susani utai hadis kang kaping loro, wal isruna lan 20. An Abi Abdillah diriwayataken saking sahabat Abi Abdillah Jabir, rupane sahabat Jabir bin Abdullah bin Abdullah Al Ansori, Jabir bin Abdullah Al Ansori radhiyallahu anhuma, anna rajulan sak temene wong lanang iku saala takon sapa rajul Rasulullah ing utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa rajul, aroaita ana ta ningali sapa panjenengan, aroaita ana ta ningali sapa panjenengan, idza shallaitu nalikane salat sapa ingsun, al maktubati ing pira-pira salat maktubah, al maktubati ing dalem pira-pira salat maktubah. Bagaimana pendapatmu ketika aku melakukan salat maktubah? Wasumtu lan poso Ramadan sapa ingsun, wasumtu Ramadan lan poso Ramadan sapa ingsun, wa ahlaltu lan ngalalaken sapa ingsun, wa ahlaltu lan nyarani halal sapa ingsun, al halala ing barang kang halal, al halala ing barang kang halal, wa haramtu lan teman-teman mulyakaken sapa ingsun, wa haramtu lan teman-teman mulyakaken sapa ingsun, al harama ing perkara kang haram, walam azid lan ora nambahi sapa ingsun, ala dzalika ing atase mengkono-mengkono ibadah utawa amal, ala dzalika ing mengatasi mengkono-mengkono ibadah, sayan ing suwi-wiji, adkhulu ana ta mlebu sapa ingsun, ana ta mlebu sapa ingsun al jannata ing swarga. Jawabe sahabat sing awal, kala dawuh sapa iki,
sapa nabi. Dawuh sapa nabi, "Na'am, nggih." Ketika ada sahabat bertanya, "Nabi, saya ini sholat 5 waktu, puasa Ramadan, dan saya tidak melakukan perbuatan amal-amal yang lain. Bagaimana nasib saya? Apakah bisa masuk surga?" Jawabnya Nabi, "Boleh masuk surga, tapi juga harus sholaitul maktubati wa sumtu ramadhana wa ahlaltul halal wa haramtul haram." Yang menjadi pertanyaan mungkin kenapa zakat dan haji kok tidak disebutkan sekalian? Karena dalam satu syarah yang diwawancarai atau yang bertanya ini adalah orang yang tidak memperkenalkan diri, jadi tidak mencakup zakat dan haji. Di sini idza shallaitul maktubati wa sumtu ramadhana, yang disampaikan adalah hanya sholat dan puasa. Ada pertimbangan mungkin orang yang bertanya itu adalah orang yang kurang mampu, jadi mampunya adalah sholat dan berpuasa atau yang lainnya. Qala dawu sapa Rasul, "Na'am, nggih." Rawang riwayataken ing hadis sapa al muslimu Imam Muslim. Wa makna haramtul harami utawi maknane haramtul haram iku ijtanabtu, ngedohi sapa ingsun, iku ijtanabtu ngedohi sapa ingsun hu ing haram. Wa makna ahlaltul halala utawi maknane ahlaltul halal iku fa'altuhu, ngelakoni sapa ingsun, ngelakoni sapa ingsun, muktaqidan hale wong kang ngeyakini khillahu ing halale, halale sapa, khillahu ing halale, wis pokoke barang-barang sing nang dhuwur gek mau. Muktaqidan hale wong kang ngeyakini khillahu ing halale duka apa gitu rujuke, khillahu ing halale ma ngono ae. Hadis yang ke-22 ini ketika ada seorang laki-laki bertanya kepada Nabi, "Nabi, saya ini ibadahnya minim sekali, cuma bisa sholat wajib dan sholat fardu. Puasa sunnah kelewat semua. Ibadah-ibadah yang lain tidak saya lakukan yang sunnah-sunnah. Bagaimana? Apakah saya bisa masuk surga?" Jawabnya Nabi dengan santai, "Boleh." Dalam riwayat yang lain, ulama menyampaikan ketika ketika melakukan satu hal, ara'aita idza sholaita, ini yang perlu diperhatikan. Sholatlah 5 waktu dan puasalah Ramadan. Yaitu apa? Memperhatikan perbuatan-perbuatan yang wajib, yang hukumnya wajib dulu didahulukan, sunnahnya kalau ada kesempatan melakukan sholat ibadah sunnah. Al hadisus salisa wal isruna, al hadisus salisa wal isruna, wallahu a'lam bisawab. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.